Wes wancine gilirane Pak Kirun iki. Siapa? Lok. Yo. Udo yo. Ayo, Bel. Abel. Biasa, Bel. Oh. Bocah-bocah. Ayo. Teman. Op sos. Ho a. Ho Ayo lo parani ning ndi iki yo. Golek papan sing rada amba ya, Nger. Abel. Sing hati-hati, Bel. Ke pinggir-pinggir iki. Ayo le cinta. Piantune cilik ning bagus, Man. Ayo lo. Gawe apa mbok yo mesem nusae gawe apa penjaluk kudik citra ing janji aja emo aja tansah juwa senadyan aku uga tansih la ing janji mesem tansah tak ugemi yo bareng aku cilakone watone sumemeng mesti katekan kuda budaya
Dek Dwi. Dek Dwi tasih sehat nggih. Oh, yuk. Yo. Ayo, Man. Cacahe ana pira iki, Man? Ana 6 nggih, ana 6. Wah. Kae satria kang bakal nadyak kala mangsa ya iki budale Sang Prabu Krasa iki nggih. Dewek. Ayo Dek, Bos. Ayo lo Dek Anggi. Aduh kok pare. Aduh teko pare tak dongake lek jodoh ning Tulungagung. Ayo. Iki ngono temu kangen barengan sepuh-sepuh. Bareng tua tuh. Sopo? Mas Jibi. Ono Mas Bima. Ayo tenaga tua. Ayo ger. Sing saka. Sing saka berapa Kediri aja alot. Ayo lurut. Ora jadi lurut. Ayo Dek Du. Dwi. Golek gon. Golek gon rada amba. Lonot. Ayo Ger. Ayalah. Ayo le. Ayo. Lu enak, wes enak.
wong blonjo lan wong lenjeran sondang sandung etok-etok kesandung-sandung batine salak waro karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayo bat-obat jo sambrono yen aku wis kadung tresno iya yo mlaku ning pasar Rame, ayo. Cagong. Montir, ayo. Kowe kok ngetok ngene cagong. Matur nuwun rawuh. Ayo. Lonat. Oh, gerangannya ayo. Oh, Mas Arif. Mas Weh, iki. Ayo. Pak DB, ayo. Hop. Gerang swara buta. Ayo gerangku Singa baror pranyoto bebayani gerang kang kena binando netranyo pinjota ana maju aja siji baka siji Ayo Pak Genduk, ayo. watak ira dur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kena bilahi ridu Pak JB, ayo. Pak JB. Wor panji tring turangga Hesti kata Cagong matur nuwun lawe Dwaja lalayu musuhmu barang loro kena aja wani-wani lek kowe lek kowe wedi aja wani-wani kena
Laluan tua. Ambil napas, ambil napas. Yo. Sapa iki? Matur nuwun Mbak Bebi. Ayo sapa iki? Budaya ayo. Yo. Iki korban selanjutnya. Wes. Rope. Ayo Ken. Ayo Ken. Tawur. Ayo Ken. Lebokno Ken. Nomor urut selanjutnya sapa iki? Bonojo. Mbah Sumardi. Ayo. Bos pasir. Bos pasir. Ayo Ken. Ayo. Ayo Jo, Sikarno Jo. Sikarno Jo. Iso takene Jo. Awak Pak Pedang kebakaran. Ya. Ayo
Jo. Lebu ae Lebu Jo. Lepak. Dono Jo, baru kamu nemamu muni dhewe Jo. Kurang ajar. Ayo. Bah Semoro. Yo. Obe. Sayuku apa Jo gara-gara baru kamu. Bukan. Ayo bah gede. Bah gede metu. Allah. Ayo Dek. Ayo Dek. Rome. Pimpinan Nasirun. Dio. Aku keselok banget. Jang. Kowe jangan. Ora. Ayo dong. Jang. Moho. Jang. Ayo. Iki raga. Ya itu apa tuh sapa iki? Apa duduk ae ah. Hei, warok iki warok bolone dhewe. Oh, warok. Ya warok kok barok. Ayo, tak tonton. Ayo, opah-opah. Loh. Korban selanjutnya. Ini metu. Cocobi ya. Ayo warok aja apa pakai serang. Ayo Gus. Ayo juga dolanan Gus. Ayo Gus. Masuk angin Bang Prayono. Kemasukan inang. Lah iya, muni. Hop, ayo. Ayo si sopo. Ayo masuk. Ayo.
rompi ya. Tenon, ayo. Tenon, ayo. Ayo. Oh, geluduk. Kesurupan. Tewas satu. Ayo, baru terakhir. Ukur sisi. Ayo Gere, Ayo Mas Bagus. Yo. Buka arah ya. Bagus. Betul gerakannya. Ayo. Ayo, Pak Doer, jangan lukir. Ayo. Ayamu. Payah murut. Ayo, Rut. Gonojo. Bapak Bapak. Ayo. Kesel. Payah murut. Baik, betul baik. Liane mikir. Ayo. Wayahmu, ayo. Ayo. Yo, Bapak Bapak, ayo. Puter. Awas. Ditubrojo. Ayo, Jo. Ayo lagi. Ayo, Nak. Aku menang. Hop. Ayo Ger. Nangge para satya kuda budaya sampun gugur wonten satemahing palagan ya. Kasampun sareng lawan Bos kapara nyata para wadya emen sahe ngajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya karo paliwondo ambangun budaya bos kapara nyata para wadya emen sahe ngajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya karo paliwondo ambangun budaya.
Bagi ngantole. Oh, wah. Bagi geluang apa, Bagi ron. Atuh. Kaya ngene ron. Rujuk ono aku, Bapak Haji. Adem. Dodi. Yo, Mas Dodit orang jadi. Mas, ngabui bojone dhewe-dhewe. Yo. Ayo. Alon ger. Alon ger. Mulai. Wandine uweh rok warok ayo rok wandine uweh rok. Pak Doer. Pak Doer. Rok wandine. Yo. Digoyang. Goyang. Pak Doer. Digoyang. Pak Doer. Bali, Pak Wer. Bali. Ayo. Pembarang mundur raya, ayo. Yo, Bali. Wes Bali. Bagoy kali, Bali. Bali ning. Nanti. Malam. Lari. Aku pilih ingkung, Pak. Yo. Ya, Ayo waktune bagi-bagi. ingkunge kene lho, Pak. Yang beruntung dia yang mendapat. Ayo Mas Bagus. Aku bagian lo. Untung dan tampil. Aduh. Yo. Keturunan mambling. Yo. Nanggapo ger. Nanggapo. Halo. Yo. Galang. Rokok itu tidak ada selang. Terkoin kali kau. Gajah, keplak kamu biar keplak kamu. Gajah, keplak. Yo. Yo. Nah, pena. Yo. Nanti rokok itu pena kejangan yang lebih. Ayo. Bali kafe banget. Bocah dua biasa. Ayo, ayo. Yo. Aku terus. Yo. Saiki wis ditiwandine Bali yo mangko. Aku wis ngantuk lho, Pak. Padha di Mas Sopan boten saya. Bisa. Wonge saya tut. Kene iki kok sing derek ngarep kae. Yo. Ayo deh. Jangan jangan wis ngantuk. Sedang besok mlebu isuk ayo. Besok sedang mlebu isuk ayo. Upacara. Ini upacara. Yo.
saya banter duwe. Sesuk Senin, ayo. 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 Dadaku sakit. Manutot dituntut pamanir. Aku lelet. Mamulot. Aku ayo lakone mulai.
Ini